Jogja. Sebelum melanjutkan menonton video ini, silahkan di subscribe, like, komentar, dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Pantes di Salawang, wadon lanang si penganten. Manis mesme, karo somae ala gawe. Lanang jaka, wadone. Selamat datang. Sebelum melanjutkan menonton video ini, silakan di subscribe, like, komentar, dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Nyenengakan ingkang dadi wong tuane, sing ditembangi bapak panitia sareng ibu panitia kedi, sing dijaluk bapak panitia ibu panitinya sampun kenalen. Senajan ragane angga sinten pak Bantar, batin mak wong Bantar Kali, wong Bantar Kali tetep barengan. Sarang mamae gugune kedik minangane sesepuh simpang dewe, mamae gugun sarang papae pinang, ayah denok sing duwe sandang kala dewe. Sarang mimi aji inae kedik sing de bulan, sarang bos Wirajaya, bos Wartak, bos Wirajaya sarang mas anom legowo kedi sing ditembangi. Ibu warsi matur kesuwun ibu warsi. Wong wadone terus disambung. Mamae diaseni Taiwan nok diae kedi. Wong lanang mburi. Matur kesuwun. Malang ngekedi gua malang iri ngekedi ucapakan matur kesuwun kacung kolo nopi ngekedi matur kesuwun. Sarang mimi aja cari ngekedi nop cinta wong taman sari leyang, mimi ganis wong majak kerta dewe ayah denok sing desing melandoan saking dongkan. Wong wadon aja sampe pegot ing pawon, mamae ditubuh segera baju saking dongkan leken bapane Habib sing duwe pasar Jati Barat. Bapane Habib, bapane Habib matur kesuwun. Sarang papa yayane kedik sing duwe abesel wong tambe kedik papa yayangan sing dijauh kacung kolo nok tini sampun kelalen.
sarang mamaku kone gedik mamaku Sleman Kidul dewe. Mamaku mamaku Sleman Kidul makangon hati sarang wong bantar kali ya gedik wong bantar kali mamai gugun sesepu simpan ayah denok sing duwe sandekana Mimi Aji Ina mus wartakane gedik Mimi Aji cari ninok jin sewong teman sari lihat ketik wong paling emang Mimi ganis wong macam kerta masih nyaksin sarang sesepuh Slemane kedik sing dijaluk sing dijaluk aja lali selawase mamai kukun mamai kukun aja lali seumure populasi pang tingkat disambung aja sampe pegot lambi abang angkone sawange lara lirik matane bapak Ciroji Mukertasari kapan bae kula kenale ayah budha sing jurung tembo sambung tembo rupane pantes teman tindak kesenang wilki singgir dasar jika sapa baik wadone papa dede ayu wong bojong cemaras kang bakat dadi jodone kumis tipis ayah badan ayah jihan wong bulan lambene omong lamis ucapne orang kari ning basan ini aja cari ni nok cinseng ayah denok ayah denok 9925 mamai tito ayah badan ayah jihan wong bulak kengedi alhamdulillah nge kesewun kangge bapak-bapak ibu-ibu lare-lare niki acara penganten tua karo sunatene senang angga wis kelakon nanggapi di sandiwara wis nanggah diawaras ya cekap semonten mawon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.
Gusti ingkang Maha Suci, ingkang Maha Welas kelawan asih leluhur yang magung. Mugi angsal pitulung, mugi ya angsal barokah, kali kelas separa kanca. Mugi angsal barokah, mugi asih, mugi asih angsal Tarwini. Penanggung jawab Mas Agus Mukidin sekretaris papelan, sedaya sami nyakseni, sedaya si sami ngumati, nyuwun agung dipangapun kenyun jember, nyuwun jembar di pangapura sekatae, sekatae kelepatan makasawo. Sampaian sedaya sami nyakseni, sedaya sami kumpul, sedaya sami hormati, sedaya si gumelan ing alam lahir yang kula kudu sepikir, ing segala lelampakan rukun runtut bebarengan, kesenian kebudayaan jasane tampi lumayan, lumayan kanggo hiburan. Kangge wong Sleman Kidul KB, khususnya kanggo Bapak Panitia sareng Ibu Panitia Keding, karo sing lagi ngintip-ngintip kedi, kanggo Kang Katrok Pulau Biru. Nambah ketemu malingan perang tahun ya. Do do senajan dilali-lali bisa lali dilipur orang gelipur, tambah lawas jadi kelingan, tambah lawas jadi kedanan, tambah lawas kulane jadi kemutan. Bapak panitia ibu panitinya, wong Sleman wong Sleman, sarang sesepuh Sleman kedik, sesepuh Sleman kidule kedik, sugeng rawuh kangge mamaku, mamaku Sleman Kidul, minangkane mamaku Goni, mamaku Goni, mamaku Goni, mamaku Goni, sugeng rawuh mamaku Goni,
bapane Habib minangkane sing de pasar jati barang dewe mamaitinya sing aren Taiwane kedik noktinya wa malang irin senang wilkine kedik sing duwe ciken dewe bang yus bunda jue kedik ayah jue kedik pemuda simpange kedik bapak Denetrium pinangkane sendu cipta wakti dewe ayah padlan ayah jihanek pemula ke kedik mamai kubun sesepu simpange kedik matur kesun kangge mamaku goni mamaku sleman mas anom legowe kedik wong sleman seduka wong cangkingan seduka dewe sarang acal sadaya kedik minangkane ayah pasa wong bantar kali kedik mucapakan matur kesun wong bantar kali ini aja cari ninok cini sewong teman sari lenyang aja dikasir kamu dada dapet kedik sarang yayu ebine kedik mamai garis mineganis mama Jakarta dewek ibu warsi kang haji juragan minangkane kegeden prapatan dewek mengucapkan matur kesungut pemuda simpang sing derajat dewe mama nenek mimiti mana kedik sing de warung sedep malam kedik wong bantar kali sing bayari wong bantar kali sing bayari mama kungkon mama kusneman dewek papa epin ayah denok sing desa nakala dewek mimi aji ina panghormati bos Wirajaya bos bantar kasing bayari papa ne Habib sini pasal jati bangga Mama putra sing de barang antik dewek kang haji juragan minang kaki geden prapatan mama ku goni mama ku sleman dewek mas anom lego mama nenek mimi tinggi mimi aji cari niat kedik nok cinta kedik wong taman cari niat kedik asal sadewo ayah pasai kedik mama gugun ayah padlan, ayah jigan, wong bulat ayah denok sing duwe 925 mamai tito bos segara banyu bapak dede trinyo sing duwe cipta wati sing duwe sleman setugan sing duwe cangking setugul mas anom legoe kedek mencapakan matur kesun mas anom lego mamaku senajan ragane anggang ning batin tetep barengan aduh ala do aduh.
kanggo sing duwe Katrok Production, sing duwe Pulau Biru, Mama Jaya deket kesuwun. Sugeng rawuh kangge mamaku Sleman, kangge mamaku Goni, Ayah Jaya. Kangge Anom Legowo, Mas Anom Legowo, jauh lagunya ugal-ugalan. Lamun arep rumah tangga bebeneran, aja nganti awan bengi keluyuran. Balik esung cangkeme mampu inuman kang Katrok alasane diajak batur mereka mama pukoni pegat balik sampai wis top talake ini aja cari minum cincung teman sari leang kulaku rimen koka wis tetap kudune nok nene sing diwarju musik kedungu balik mani watir kaya sing dingin nok santi bosnya pengur tetep bae pati iksa ninggatin ugalane wa malang irit ingat ingat dulu nak anak di jede-jede pegat balik sampai wis entok telak ke bunda ijo ayah cium bang yos kulaku timan pekat wis tetap kudunya mama tian tewa nopya ketinye balen maning mimeganis watir kaya sing dingin wong majak bertanya tetep bae bakti isa ning batinye patah hati pengen isi bunuh diri dok santi bos Singapura ben keturunan kang wis ninggal kari ayam badlan ayam jingan upulan orang tangan yang gani penderitaan nyawa Anom Legowo selalu ugal-ugalan Mas Anom Legowo coba kenyataan mama ku goni mama ku seman sebab dia memberikan kenangan ibarat tembang cukup lek ning waktu kan
truk kulo biru. Pastikan Anda sudah subscribe dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Sembah matur nuwun.